Ngopi-ngopi Mas. Yuk. Bahaya Mas. Mikir cicilan, ngopi-ngopi masih. Mumet mikir tagihan, ngopi-ngopi masih. Mumet mikir cicilan, ngopi-ngopi masih. Ngopi masih. Ngopi. Yo. Kape amerko gengsi, gaya tuku iPhone. Melu ditiror pinjol, santuy wae masih. Mumet mikir cicilan, ngopi-ngopi masih. Enyah masih. Ngopi so. Bahaya. Sira mumet pikiran ruwet, golek ubetan saya bruwet. Akeh siti yo disyukuri, sing penting kewajibane. Ora keri, sira mumet pikiran ruwet, golek ubetan saya bruwet. Akeh siti yo disyukuri, sing penting kewajibane. Ora keri. Ya. Terongmu mana terongmu? Tunjukkan terongmu. Nah. Mumet mikir cicilan, ngopi-ngopi masih. Mumet mikir tagihan, ngopi-ngopi masih. Mumet mikir cicilan, ngopi-ngopi masih. Yo ngopi masih yo. Sira mumet pikiran sumpah, golek ubetan saya bruwet. Akeh siti ya disyukuri, sing penting kewajibane. Ora keri, sira mumet pikiran sumpah, golek ubetan saya bruwet. Akeh siti ya disyukuri, sing penting kewajibane. Ora keri, sira mumet pikiran sumpah, golek ubetan saya bruwet. Akeh siti ya disyukuri, sing penting kewajibane. Ora keri, akeh siti yo disyukuri, sing penting kewajibane. Ora keri. Ngopi sih Mas. Ngopi masih? Gak bahaya ta? Bahaya. Terongmu bahaya. Wah tenan ta kowe.